jam siji ya bantu makir aku lho iya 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 lho pentanar soru gak hamil sanggar aku jam bakal masa semedi lho ayo maksat beri aku gandana tangis karadatku lawan kembang memperdang esmu arum wibarwan malam oyokan hatimu sumpok mangambar-ambar perlu kusing tupaku mawun kawun ampar meko kang membo batoro tan samar pamoreng sokmo sino moyo bimahyo enka sepi om selimpet tolong engkau bu pambukan ing manono tarlan saking yang layang pengamu yo pindok dating supeno sumu suping arah soja api miwitis ngedini rosak budalan kisawa sidi sedangkan salam tunggal untuk dibabat dosong segawan kan dengan kasar juga kan sini tinggal rup laksi paling roto mangkyo sang paling kayu kan mus kayu yun angayayani paru tomo kabari masuk beratani sang masuk budio pototan hali ing sanggar pangujan ono dan rilis-rilis gom baru angin siwer-siwer ngebaki jerunik sanggar pangujan melau dan tiku capo kangono lambungin gunung kuno rungguh sampai matio bolong astino bintang terindahan kisau sinji kebrut rungi pasok tiko Oh,
para pangling Setyaki. Aku pun petang batu doa. Arpong alih jenengan pimpin para pangling yang percengan. Pelangan-pelangan penggerangan dan para musuh atau barbobo. Moro kaki, aku larap non kesaling gurumu kawan kesawa sedih. Wahyu Srimantu Koro Kota Jaluk Pintar melangkai bangkit Setyaki Kemo Kuih Bawa Pak Dimaku Koro Kepakar Sugih Kendel Bondowani Opa Pembetet Bahkan Dan Kutuk Ikan Thank you.
Maruko, pacekel, seripuk, sikiru, bontong ayam, dipengayakan ewan. Langsung polong aku. Thank you.
yun na yun lang mungwing morong o manik kusir sang prabu sayo sang kanopuran prayek mo Mustokoku glundungin isporokos mampirin ngeropong Pesmaning raket pincang dan pancmaning dan jalan gelagai bumi Setiaki, kalau matungnya kaya kaya orang kena dirembuk karan waris tanggung namar pati ngamut raku tak rau pia pepek kaya Jangan lupa like, share, dan subscribe.
jalur puter kan jangan mati. Ojo mung tamper-temper kang kowe ajake kadhewe prabu kang kowe. Eh, sapa sing jiwa kang kaya kowe? Marpati Basudara piye? Aku ngerti marang kok depane ati. Sira kepengin dadar marang kang ingsun. Yen kok tak endani pindah kene, delane ati. Oh yang mangkono kowe semak kowe dadi sing ping diri. Bakal napak iki dari prabu kang kowe. Suara gong dimali ali pedang-pedang kendal hati kita ngaku. Thank you.
kayong may pumasak janti.
rimaras rimaras kaki ning bondo kuduk mendakat ya kedepe pinyokan kinali kromo karono taruno datang karena nronronan pandra yang sikti tidem permanang pranaweng triloko pamantong bro kira roro yang dahangale lo tinar balen soya ratri sinamung kitaning prahmono kakapat daning sik ini wasnya kebutuhan ini mati aning dalu dari wonton sambet di kondro nari kau semua macini mus goro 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 yang jagatin pakliran angur mati jubule kempat pulang awan pegal terko kentama Thank you.
Abaten setiamu. Ya. Tetap pada janjimu, janjimu.
wong direng anak-anak sapi kebobong kanyabran pengawan keong kondang jarak sute timun uku kedang walu Surabaya geger ke pati geger wong yang macan jemandak wadai bubo alun-alun Kartosuro Gajah Meto jenantangin Sintogori Panti Cineker ngayang ngagemo ali-aliku Yesus
ini cari saleran bosok bisa khawatir nih gue iya kemas walaupun dengan pun bawa nopo sama dengan sultan gue kunjuk nanti mesti di awal kalau misalnya bawa ali-ali mesti di kebanti ya dia amin ya mesti di kebanti mas setia tuhu setia tuhu mas ya berarti setia tuhu ini gue pelok deh Pamintaku dalam selama kau rasanya ini mas thank you.
Mudianto berkait Gusti. Amin, Mas. Amin. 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 Amin.
Pajak besar dia temen lo. Pimpin aku tuh. Gak, Pak Sami, tutup panggung. Jagoan itu mana? Itu saya ini ya. WA aku menteri hnpp.com. Gilir ya? Tanggil lo. Ya enggak?
ito sa tarap mo. Kanige? Wrong. Pare po, Ross. Pastinya ada yang lebih baik banget.
sekali-sekali. Ini kebetulan kafe ini. Ini kemes terus. Bukan. Cembon cak masih stok. Ada turun lewat cak. Pakan kan pakan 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 kata pakan kan pakan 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 mana Oh,
kudus iki lalat dan alas endi kakek nggih menika wana dandaka kagawa swela iki Gus menika wana iki gawat sakalane wingit duwe muni wonten doenganipun inggih menika Sang Prabu Dasamuka ingkang Kadraja Indra kang Wara Sinta garwanipun sing Rama Wijaya dewa tenan wana mriki banjur anggon bakal gayu pandupi kuwi praja kudu piye kakang nggih ingkang bakal sepisan patuko kedah petek tapak kang sarta tangguh kaping kalih kedah ikhlas lair batinipun Pak Ropo Anggayuh kanugrahaning jalope ing limangkung menika boten kene mongso-mongso boten kene kebon nafsu pasrah menika sedaya patipun baken Gus yen manten mangun ayu atur pakelan guru sing akan dadal terus lagu sorating pandang suluk Amadangi jroning pasar Reyat Ngerani mata marmuramu Kalingan kang ranyan Sang tiang manah hengkung Sumungkeng kuwe sangkang kong rerepo usiro Dupat buyayi enang demang Manemang demang Bira tentik pranto yai ulung tada runte Ulung tada runte Sehingga kenal jatah tuh kelawan lagi kutak panggi sakru gue ngelambian Yang boleh kembali bisa paling pangayon pangayon
Indri yakso sarmaruto pawon mapan marakono sakira lan marayang pancobayi wis pagulingan limo iku hanya hadi opo kakang opo kakang sacai satria kang dibawake dening kakang kembang rawani bisa ketika bagus kang tanpa tatap mencorong tahyane ke sanggang kulon kang kang tujuh patung nama muka-muka ini dalam kekuatan iya kakang ditanggung iya kakang ditanggung kecil-kecil suruh semakin janekan mati rapi Buri di kantin ada yang mengharapkan sedia sopok kantin ada sambatnya lagi Hus, orang kantin aku, orang aku Ya teman gue, marahnya kaku santri emang di kola rantin ada juga Harus juga Ya rantin jangkong gue, jangkong gue Ya permati, permati Ini bansu, ini bansu Dan main kayu sang maha bau Wah Jenengnya hati-hati, ya di jumbo ngaruh penyanyi deh Balik kuih sopong Aku ditya kalau sengsara Aku ditya kalau sampar lari Aku ditya kalau sampar lagi Parang sedang Ini kakang hati lagu ini ya bos Akan untuk jawi kakang perempahan pegawan Gunawan ini bisa Supaya empat di darah manuatan keluar keluar para kanan mikir supaya bisa sanggup Tondo-tondo kan tidak bagi diri kakak perempuan Orang berset sarap buat kelawan kanan tuh melukai kaki gos Kaki aku wanten ya gos aku wanten Ya raden aku wanten, raden aku wanten Sirik aku meruat marang bangsa ini tersosok Lagi aku meruat marang awak ujiwi bayi si dulu bisa Oh telah kalah Apa aku tuh tahu kok mari besok Semarga dinanya ayu pengen aku kaya marang arju Oh lah kalah Pengen lorong kita pati lorong atas Oke Aku tahu suka rumah kamu bos We'll be right back.
Disini ini terukur, harus terukur. Nah,
mandi-mandi menit kakak. Saking laksunipun Begawan Gunawan Kunto Wibisana ingkang karacut saking raganipun lajeng dipun paringi warah dinten kados satriya darah pangwatan Prahiri Sarangan ing dipun pados dipo opan bisa nuwun kagesangan paramipun iman sampeyan iku gadhe tunggaling jemparing kaya panah kekerasan catur wisaya iya kan wiwit anger gaman catur wisaya dilunate weruh kanggo kekarepan nika jane sekawan ingkang setunggal wiwit pepal saking rombongan pun paduka tamani catur wisaya saking bandi waksul dumateng asal mulanipun dhewe menika anesing patang perkara ingkang ngrasakaken suksara menika dumadi saking geni sampar warih menika dumadi saking anasir banyu sampar angin menika saking angin ing setunggal saking menika namanipun Kismandoko. Sikakan wis loro kabeh ngono. Kemar iki umure padha karo umure jagat. Bawa dengan cedhak kula niku. Kathah. Untunge timbang rugi. Ngene nggih niku. Dimong Semar niku ora oleh duwe kedaluan sing mboten sak mesti. Ngono nggih, padha tamani, batur iso. Mantra sakti nggih sakarejuna. Angembang-embange catur wisaya inen nyampurnakake reksa-reksa kang badhe saking maksude Begawan Gunawan Kunto Wibisana. Paratintis ing penggalih paratintis ing semu paratintis langsitane ngiris sakarejuna atas mring reksa-reksa bali marang asal.
Dengan salah satu angin Bali marang angin son bayani marang sanggul polodasing banjur bilakan ini kalau teman dirungkut padu kesmet di balik wonton mereka Thank you.
meharahino semubang iwang karuno katine trame uga rapuh sadaling kukilo rengkani kolo kakatan ini dungane Mama
payu paleyeng lagi kerang hitam di meter doda si kapak dan nengse aduh lembat saya tumpuk matumpuk tumpuk talpatan kulo lembat ya kuwi oleh lewong gendung malukum rumengso sekir mengso kwe dikdoyo kaping pindu kwe wani matik pinani po opo wis jatuh sangin kakuh kang sarto lalakon wajib lo kedangkan terus kundi berbat kudono sangin jening laki kan kinari dati panuk dusing dosan menopo kita sakit kuatur aku bermeso podu po berbat kuwi gaman abjo kono ngarepaku kono dauh soko pandangan yang sudah sampun prateng iteng moga sari Anoman luwun tedhak sepisan iki sira kudu ora kena lir wae kelanjutan aku nyuwun prapani satriya pitatane praja gunaan lantu kowe ana ning kowe ora kudu kena ngalih saka palumbangan pengantar penemban yuk dan di stok lama wah impono tolong sangat noman kapi warung mayang oleh rompong doya mati Mestuti sabdani pun sang begawan kesono sejar sopo pati satrio kan dengan kuantu data mingset saking palembang eleng-eleng pinutra angin diri sang juang bayi amun jo kan bojro hirowono sakulono angin muser ono pernah jadi begawan kami moro sini dikoro soe gede hati celare tau kumadi kumilani satriokan denarantu ini perbatawan soe sinti lauto ini maka sangat jelokan kunuju patram smet diono sakti sore mandirogdu dinanko ini celare tau demi bom ngasani sang perbat sadating bodo-bodo kok kakang kembar yuk
Mbak Toko galen-galengan iku pengestu ku pamanono. Kawula nulun inggih. Datang menawi kula kalih kula pun diwonten ing pasundhan menapa kala banjur kajiwanan kula. Arjuna kula wonten dawuh. Sapa pundi? Anggo pati. Punang Wahyu kang menawa dados pitkai projo teng nastar Wahyu Sri Mangkupara. Apa santun? Kuningi dewi, rasa mugi, telak ngersopo duko sangat berbadi basan, menepat duko meniko paling, kulo sangpun ngerosakan sederipun, upami pat duko meniko hangi, kulo sangpun ngerosakan panasipun, upami pat duko meniko, maruko kulo sangpun ngerosakan isisipun penembali. Pelantik panggretan Arjuna Yusyo kan suruh mati ngerti aku begawan kisawa suci kan pinatah diri jawa penurun lagi punah mahyu kan arah mahyu koro kenapun penembar jem yang mancan iku sikot jalur Arjuna pampang lagi wujud di mahyu Sri Mangkupara. Iki sejati ini wahyu Mangkupara sabda apa? Pates-pates sing lakon Pandhawa kuwi jroning Bharata Yudha Jaya Binayu. Ing mongko besok wis dadi pandhang ketitu onen-onenane wong akeh tembang-tembang paprangan. Iku antarané Arjuna kelawan Prabu Darma ing mongko andharané Prabu Darma Kunto Wijaya Danu. Yang pun kau ingin sekolah tanganmu, saya bisa memang untuk hati yang gue bakal menunjukin aduh penempatan. Loh, sajai geluat imar juga. Kulungun seumami kloknya nanti bersokol menipu pilih usaha menika paduka tamaken wonten ing dodo kula dipen kula tiwas banjur nyawa kula mentar. Lho apa sebabe sirik kula ambit wonten garpeipun asanes menika dipepanten kula ora dalah ya lantip panggrahe kamar juga sira ora milik marang garpe liyan lulus garjo maju para ngarsa Arjuna. Arjuna tatanan rasamu tompo sanjine kanugrahan saka jenenge ingsun biyang sak Arjuna kula nyuwun pinembah wahyu Sri Mangkupara tembung wahyu kanugrahan Gusti marang kitae kang katarima subratane Sri iku pangkat kanalendra. Makutha iku ademing ratu kang ana ing sirah.
Dene Rama iku jujuke malembrek kanca ati dendha Sri Rama Wijaya. Apa to sebabe kang mangkono kinaran wahyu? Sabab Sri Rama Wijaya nalika semono bisa ngembang praja mangrek padewan orang nang ngendi. Kedepan loro perkara kang menasihat Hasto Broto. Hasto iku wolu, Broto iku aku. Sira lakon aku ning jagat wolu perkara iku Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Banyu, Tanah, Angin. Anu lakon ning Surya utawa Srengenge. Srengenge pamandangi sadengah titah kang sarta ndayani sarta nguripi. Toronto sanggihan Surya Sumorot iku ora pilih-pilih sapa wae. Tumrap panjenengane ngeroko. Gone momong marang para kawula ora kena pilih asih. Nek dhuwure derajat pangkat sugih miskin ing bondo donya. Kabeh kudu disrambero kodhumuh lawan labuhan. Kabeh pindho tandra, tandra iku bulan, rembulan iku paring kepadhang ing panci bengi. Tegesi dan di tangan saling projok bisa mandani kawai nandang ruwet renteng kang sater bulan itu paling keindahan tumrapan dengan yang lampu pendung sak pendung tindak sak tindak kudu bisa yang semakin tumrap kawani kaping telu Kartika. Kartika iku lintang kang pinane dadi pepasrah ing bumi. Turto lintang itu dadi penerima mongso kala kang sarta dadi kiblating jalma. Sira dadi Malindra kudu bisa dadi kiblating sanggulaning para kawula. Kaping papat Dewanda Mandha iku mendung, mendung iku duwe watak wibawa. Kang sarta bisa saking pedang utawa jawah kang bisa nyegir kang sarta nguripi. Kemarapan dengan Rinoto itu butuh jadi kami balan Kang Sarto las asik marang kawulani. Banjur kaping limo bumi, bumi ku atak sabar Kang Sarto nalipo. Nadyan kepinacuan dinujukan bumi. Orang bakat males marang kita malah keporo nunggu lagi pirang-pirang bahkan bisa uriti marang jalan manusia. Kang kaping enem demi demi kuatake ngrampungi. Dadi panjenengane ngoto sabaran karya apa wae kang kunjuk ngarsani. Napa iku kudu bisa dirampungi. Kang sarta demi iku urip kudu. Tumrap panjenengane ngratu kudu ora kena kendho kang sarta ora kena sesambat. Banjur kaping itu banyu. Banyu iku piwine rusak. Kemarapan dengan Rinoto kudulami awar kelawan poro kamuwa ojo mengompo waduni ku poro kamuwa. Kabeh pengasan matahari angin. Angin iku panjen sang daging sasono. Jeruning bumi ono angin, jeruning banyu ono angin, jeruning ketukulan ono angin. Kemarapan dengan Rinoto kudu ngerti jerit tangising poro kamuwa Arjuna. Siro antuk wahyu ratu nangis siro ratu tujuh menengah ratu pegantung penembati siro boklo besok anak kulonmu kan ngampek marang kasut tapan kan sarto labuhan pegantung penembati juga misko akan dari sang banjuri kiono sawi jenik bab kan kudu siro lakoni iki parin tayin sun bunyi misko akan dari Jaya dari atur nomarangkat dengan atur nomarangkat damai ngamunggo
Arjuna kolo-kolo ini penuh di kolos bahan tak gonceng kalau itu, tak gonceng kalau itu sendiri, wong dijawab aja coba.
Sampe jane ora penak. Kono keso aku sing ngancani. Kono ngelak aku sing ngukup niku. Lek susah aku sing nglipur. Yang dhewe lak kok mau ngliyo. Ora yo to. Ora penak. Dah dadi keso. Iki iki kudu tri trimo. Thank you.
palgun mawruh sekaring toyo sidra ngedyor samudra iki atoko tedhawu romo oleh wong pengkat wis ketemu kok durung luwih inggih derek saben-saben laporan pinggat barengan aku mongkon goleki wong pinggatan wis pinggat ilang yo ben pancen kados pundi romo pepario berani dewe Oh!
botol koi lagi. Iki Kumbakarna iki ilang mapan ana pupune Kang Sesetiwa. Kene. Iya. Wah, iki. Apa sebab iki? Kene diwaku to. Iku dadi tetangane ngalahku, tapi tetangane dhewe. Pupune Kang Sesetiwa tengen kuwi wis pandhek gajah sena, malika kuwi lair dia. Bisa kuat gajah sena, gajah sena mandir nang kumpu-kumpu tengen penyambut satu ini kumpu kiwa ini harus dijogo kelawan kumpu karena ini nangku kadar malin besok ngampe malingka suarganmu dari perang barat itu kita di depan itu penangu kok tenangu ini rasa aku tau apa sih itu lah bola bali kumpi ini mati itu ya. Kalau-kalau terus masalah, yo lumrah kok gue kok gue. Terus begini. Wah ini Arjuna gue harus tahu tuh wah itu tuh bukan no. Oh no, jadi dewe-dewe. Orang aku sih, orang lah kok tahu aku sih. Kalau-kalau ini orang penting, orang penting kalau tahu aku sih. Halo, gue tapi aku deh no. Yo, cantai. Baiklah, jalur.